Rahim asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Alhamdulillahirabbil alamin. Jamaahipun niki jamaahipun Allah, umatipun umate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kula mung sekedar nyampeaken hak ilmunipun Allah ingkang diparingaken kula dhateng panjenengan. Jamaah niki lek singen-singen menika panjenengan diwedeni sesat, duduk makome ulama, duduk makome wali Allah. Aja kaya ngono. Engko sampean gendeng, engko sampean edan. Akhire sampean ngaos mutu-mutu tok, mboten saged mengenal Allah sing sak benerane, mboten saged kepanggih Rasulullah. Nggih, panjenengan digoro-goroi, tapi alhamdulillah sakniki nggih melalui proses menika termasuk kula nggih difitnah-fitnah menika, tapi alhamdulillah niki enten sing ngalami tentang jamaah ingkang ten Jawi mriku ngalami napa sing kados mangke diceritakaken salah setunggali jamaah, tapi beberapa jamaah pun ngalami. Nggih, monggo sampean paringaken jamaah ingkang ngalami Mas Wahid. Termasuk dateng Mbak. Apa iku? Adik sampean Mbak Ikmah. Monggo Mbak Ikmah lek panjenengan kepingin nggih napa ingkang sampean alami, mangke kula lek diparingaken jawaban nggih kula jawab sing kang sak benere. Kersane keimananipun panjenengan tambah mentok dhateng Allah. Cek mboten jari-jari. Monggo sampean lek ancene ngalami Mbak Imah. Monggo sampean paringaken mikir sing cedhek. Kersane banget. Dadi mangke kula saged jawab. Mboten mantun. Nggih, mboten napa-napa kula jawab langsung. Senajan Mbak Imah mboten nyeritakaken. Nggih, alhamdulillah. Tapi mboten atas nama Mbak Ima pun atas nama panjenengan sedanten krana niki kathah ingkang ngalami punan sak benerane. Niki alhamdulillahirabbil alamin, sholawat ingkang kula paringaken dhateng panjenengan melalui fotokopi sing asli duku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika pun enten bukti salah setunggale jamaah niki waktu operasi dalam keadaan mboten sadar, ada yang menjadi saksi di dalam diri ini bersolawat niku. Alhamdulillah, berarti Islam sekujur tubuhe panjenengan mulai lekat di dalam diri. Niki nggih. Nah niki salah setunggale wonten ingkang salah setunggale jamaah nggih ngoten. Namung tasik dalam alam umum, alam mimpi. Lah niku enten sosok perwujudane gurune, menawi gurune kenyataane pun nggih sanes gurune cek mboten kados membesarkan ten mriki, dados saudara seiman. Lewat mimpi diteraken dhateng alam ilahiyah. Alamipun Allah sesungguhnya niku. Ten mriku mboten enten napa-napa. Nggih niku jamaah mboten krana kados ngeten iki. Senajan bodoh sing nyampeaken narasumber niki, tapi Allah ingkang ngerti. Sampai dipilih dados pengantar dateng alam ilahiyah, alamipun Allah. Moko waliyullah niku lek ten syariate enten hukum-hukum sing memenuhi syarat dados disebut waline Allah, tapi bukti rahasiaipun Allah. Mbah Soleh ingkang dados ahli kubur menika mboten saged napa-napa. Qayyul Qayyum diwaca kayumu-kayuku, moko dhateng Allah diparingi dados wahdatul wujud waline Allah. Lah nika nggih, niku rahasiae Allah. Napa syariate kok kados ngoten, kudu apal Al-Qur'an, kudu tak apal-apal nika. Cek mboten diaku-aku. Krana kathah yang ngaku-ngaku sakniki ngaku nggih dadi guru, dadi mursyid menika. Maka enten ingkang sing ditangletaken apa ibadahe malaikat iku.
Ibadahipun malaikat adalah taat atas perintah Allah. Nggih, malaikat niku kathah taat datang Allah nggih dikengken nyekel serompet nggih sampai nek sakniki disekel tok mboten disembul. Mangke ten Allah nek pun akhir zaman kiamat menika dikengken nyembul nggih disembul. Niku ibadahipun alam niki termasuk segara, termasuk gunung, termasuk langit, termasuk bumi niku bertasbih. Alhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar. Lah niku termasuk nggih wit-witan niku wit-witan mboten salat. Lek wit-witan salat kados menungso kula kali panjenengan nggih mlajeng. Lah niku mung dzikir. Lah niku napa malih Mas Wahid? Niku ibadahipun alam niki lek niku wau malaikat taat atas perintah Allah, ibadah alam sing kula sebut niku wau bertasbih. Lah ibadah menungso niki kathah. Nggih enten poso, enten salat, nggih sing sampean lampah-lampahi niki. Lah niku nggih. Lah moko menika enten ingkang sing tanglet jamaah ten mriki ibadah para nabi. Sadurunge Ibadah para nabi yang dulu-dulu. Ibadahnya para nabi yang terdahulu. Sebelum Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam termasuk Islam diajarkan ke dunia ini nggih niku para nabi singen ibadah nggih mung salat-salate mboten sami. Mboten sami ibadahe. Kalau sebelum Nabi niku agamaipun niku sanes Islam. Agama bertauhid. Setelah Kanjeng Nabi dilahirkan menyebarkan agama Islam. Lah ini namanya Islam yang bertauhid kan itu. Maka sempurnanya di Kanjeng Nabi. Sebelum para nabi niku salate beda kali umate Kanjeng Nabi. Niku nggih. Maka niki diajaraken melalui Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita sedanten gak usah mikir. Datang para nabi-nabi sebelumnya termasuk malaikat Nabi Adam lan seterusnya. Ora usah mikir nabi-nabi niku, kita niki umate Kanjeng Nabi. Maka yang kita pikirkan adalah hukum-hukum agama Islam yang bertauhid ini untuk menghadap kepada Allah termasuk sholat secara syariat. Niki nggih. Maka para nabi dari Nabi Adam sampai Nabi atasnya Rasulullah itu ingin menjadi umatnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah napa kula kali panjenengan mikiri Nabi Sulaiman sampai terdoktrin kepingin duwe wirite Nabi Sulaiman, kepingin iso ngomong karo kewan. Mboten usah panjenengan nanti sampean keimani melalui Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Panjenengan mangke diparingi saged. Niku panjenengan imani Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sholawat kunci semuanya termasuk Isra Mi'raj. Termasuk panjenengan diparingi nabi-nabi menika. Pun jenengan pun pikiraken apa ibadahe para nabi sebelum Rasulullah aja. Mangke panjenengan brodoli butak kados kula rambut entek. Nggih ngendeng. Akhire nggih dados nggih ngoten-ngoten menika. Cukup sampean pun ngertos melalui ngaji-ngaji umum hukum-hukum sejarah yang dibawakan oleh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih niku dadosipun panjenengan sedanten niki mangke sing saged nglebetaken swarga Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sanes nabi-nabi ndukure. Lah niku sebelum ada Nabi Adam. Terus pundi? Sebelum Nabi Adam tercipta, sapa
sing sadurunge ana para sing gawe niku wau. Nabi Adam wonten. Nggih, lah niku Allah. Allah meniku napa? Lafal. Lafal niku makhluk. Sapa sing gawe Allah? Zat. Nah niki nggih. Zat tuwuh moko panjenengan ten mriki enten amalan zat. Sampai tambah dengan ayat yang disyariatkan oleh Allah. Datuwo bismillahirrahmanirrahim. Datuwo astaghfirullahaladzim. Datuwo innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Datuwo niki mangke sing saged bertanggung jawab ten lebete kuburan, ten lebete akhirat mereka. Boten sesat, boten gendeng. Niki enten jamaah pun beberapa tahun enten mriki mboten edan, mboten gendeng, malah kehidupannya terasa indah, terasa enteng. Sebelum tahu sesungguhnya ada amalan datuwa niki wau, mengenal Allah tok niku panjenengan salatnya kepengin betul Allah. Ngoten lho padahal panjenengan pun semerap lafal Allah menika. Nggih. Pun semerap. Tapi kenyataan kula kali panjenengan ngaos waktu menika mboten dituduhaken sampai ten zat. Termasuk tiang pasuruan-pasuruan niki mboten mencapai ma'rifatullah krana enten sing rusak. Termasuk Kiai Bustami nyampeaken kitab Al-Hikam enten sing ngilokaken Bustami sesat kejeron ilmune sehingga pasuruan niki mboten mencapai ma'rifatullah. Nggih. Kiai Bustami tambak boyo kelem rapah tahun oleh gen jahiliyah yang mengaku nasab Rasulullah, yang mengaku darah Rasulullah, yang mengaku cicit Rasulullah. Kenyataan mereka orang Yahudi yang berkedok agama Islam. Sesungguhnya mereka tidak beragama Islam, walaupun gawe pondok sakmono gedene. Mereka berkelompok di Indonesia ini rapat kate ngejur menguasai bangsa Indonesia niki melalui agama Islam, tapi saat niki pun terbongkar. Mereka juga selain bisnis pondok, bisnis tempat prostitusi, pemelacuran. Nah itu hati-hati panjenengan. Nggih. Namun niki alhamdulillahirabbil alamin dengan jamaah sekecil ini yang sudah mengalami sebenarnya niku beberapa orang di sini adalah sudah ma'rifatullah, termasuk Mbak Nur. Mbak Nur niki ngalami langsung diparingi dateng Allah suratul Al-Fatihah amalan langsung. Niku Mbak Nur niku diparingi langsung. Tapi alhamdulillah mboten ngrumangsani, mboten dadi napa-napa, tetep nggih Mbak Nur menika sesungguhnya amalan niku lek diperdalam suratul Al-Fatihah, Mbak Nur niku pun saged nambani tiyang. Cukup enten arek warang dicekel, digendong di Al-Fatihah ngoten mawon insyaallah redah. Enten napa di Al-Fatihah saged Mbak Nur niku wau. Krana langsung bermakrifatullah sehingga Mbak Nur diparingi pengalaman amalan suratul Al-Fatihah niku Mbak Nur. Lah niku wau sing setunggal niku wau nggih ngoten. Saking dalame imane sampai di dalam pikiran keimanannya bertanya, sapa sing gawe lafale Allah menika? Moko kula jawab ten mriki, datuwah dengan dados amalaken. Kajenge tanglet malih senajan mboten ngomong, apa wujude zat niku? Moko enten ayat dari syariat tarekat hakikat makrifat kangge pun kula sing ngalami kon lek wis weruh aku bongkar rahasiaku tak ejur kon. Lah niki nggih Mbak Imam nggih dadose zat menika mboten saged diterangaken karena zat niku mboten sami kalo makhluke. Lek kula sampeaken jenengan kula sing ajur, kula sing rusak niki janji pun zatullah. Dadose mangke panjenengan kiyambek ngalami, kiyambek semerap, kiyambek. Nah niki nggih. Intih menika
panjenengan kepanggih wadatul wujud wali-wali Allah niku ilmune termasuk panjenengan sudah memasuki Islam sekujur tubuh, memasuki panjenengan sudah bermakrifatullah, tinggal panjenengan istiqomah mawon, tinggal panjenengan nglampaaken bendintene kudu jujur sejujur-jujurnya, jujur datang dirinya sendiri, jujur pada keluarganya. Nggih, inti sedanten menika napa sing kula ucapaken iki mung sholawat. Mboten enten wirid-wirid sing tertentu. Nek ten jawih enten wirid-wirid sing tertentu menika nggih nika enten kurbane enten tumbale. Cukup semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.